sugeng rawuh, ampun kesupen subscribe, like, lan komen nggih. Matur nuwun. Sekar mocepet dandang gula, laras selindro pathet songo. Pamedare wasitaning ati cumantaka aniru pujangga dahat muda ing batine nanging kedah kinunggong datan wroyen akeh ngesemi amaksa hangrumpaka basa kang kalantur tutur kang katula-tula tinalaten rinuruh kelawan rireh mrih padanging sasmita